dipun tepangaken. Nama kula Hafizah Khairatun-Nisa, kelas sekawan saking SD Tunggal Karangharjo, Kecamatan Pulo Kulon, Kabupaten Grobogan. Kula badhe nyariosaken cariyos kanthi irah-irahan cecen sing gumedhe dening Pawit Mulyadi. Cecen iku manuk cendrawasih sing paling ayu ing alas Papua. Ulune endah lan alus kaya sutra. Nanging emane kaluwihane iku ndadekake dheweke gumedhe lan seneng umuk. Ayo dolanan, Jen, pangajake Nunu si manuk Nuri. Emah nek dolanan karo kowe, wangsulane Cecen nyurikake. Ngopo to kok mau dolanan karo aku? Aku ora nakal toh? Iya, kowe ora nakal. Nanging aku wedi karo cucuk mesih ledep kuwi lho, Nu. Kaya padatan, Cecen mencok ing sak dhuwure wit matoa sing rungkut. Amarga seneng woh-wohan seger, ndadekake wulune endah lan trengginas solahe. Yen nyawang Cecen lagi mencolot mrana-mrene ing pangpit, katon luwes banget. Nalika Cecen arep mabur mulih menyang omahe, dheweke krungu swara. Tolong! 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 Cecen oleh ngiwonengen banjur ngendhekake mabure lan mencok ing wit. Dheweke maspadakake maneh swara iku. Jebulane sing bengak-bengok mau mumut si semut rang-rang sing kejebur blumbang. Kuwe tomo jebule, panyapane Cecen. Hap hap, heeh, tulungan aku, Jen, panyaute mumut kanthi glegepan. Ya mengko dhisik, aku tak golek cara, Mut. Sawise mikir sedhela, Cecen banjur methik godhong ing cedhake. Nanging angin gedhe ngaburake godhong iku. Cepet, Jen, aku selara kuat, pambengoke mumut. Yo sing sabar, aku tak golek godhong meneh. Bareng wis entuk godhong, Cecen age-age nibakake godhong iku. Kanthi rekoso, semut kuwi banjur munggah ing sak dhuwure godhong. Matur nuwun yo, Jen, kandhane mumut kanthi isih mengke-mengke. Ya padha-padha. Mulane kowe iki mbok yajen nglangi. Yen ora ana aku, banjur piye, Jejel? Nalika iku, alas Papua lagi ditekani wong bebedak. Manuk Nuri, kakak tua lan cendrawasih, yo kuwi sing lagi dadi buronane. Biasane sawise entuk buron, manuk-manuk mau banjur diawetake didadekake pajangan omah. Amarga ora disenengi kanca-kancane merga seneng umuk, nalika ana wong bedak, Cecen ora dikandani. "Hei, Mut, kowe arep menyang endi?" pitakone Nunu nalika weruh mumut mlaku kanthi rikat. "Arep ngandani Cecen, wong wis cedhak kene jare," pangsulane mumut. "Halah, ora usah, ben dhewe digawa bedak. Aku wis bosen weruh dheweke."
Yo mesake lho. Cecen kuwi satenane apian. Aku kae ditulungi nalika kejebur mlumbang. Ah, bolah sakaremu. Bareng wis tekan omahe Cecen, Mumut banjur ngundang-undang. Nanging Cecen ora agi-agi semaur. Mumut agi-agi merembet ing endase Cecen. Huh, ngapa to kowe iki? Cecen kang lagi turu sajake mangkel. Aja seru-seru, dilokno kae lho, eneng wong bedak. Endi to? Hah? Lah kae lho, ya wis, ayo ndelik. Amarga padilikane primpun banget, wong-wong sing padha mbedak ora meruhi yen ana Cecen lan Mumut. Wis aman saiki, Mut. Oh iya, aku matur nuwun ya, Mut. Yen ora ana kowe, aku mesti wis dibudal wong-wong iku mau. Pangucape Cecen. Ya padha-padha, Cen. Awake dhewe iki rak yo kanca to. Janjane kowe iki yo apian, Cen. Nanging emane kowe iki angkuh lan seneng nyekan. Apa mergo tumindakku kuwi aku disengiti kanca-kanca ya, Mut? Ya kurang luwih kaya ngono, Cen. Wektu iku uga Cecen janji arep ngowahi tumindake. Kabeh mau karepe disenengi kanca-kanca ing alas Papua. Matur nuwun.